Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qada Musal ajala wasara bi ahlihi anasa min janibit turi nara. Qala li ahlihim kusu inni anastu nara. La'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min syati'il wadil aymani fil buq'atil mubarakati minas syajarah. Ayya Musa inni anallahu rabbul alamin. Falamma qada mongko semangsane ngebarno utawa nyelesekno sapa Musa. Nyelesekno al ajala ing batas perjanjian, ing batas akad ya, batas akhire akad. Ayrok yahu tegese batas akhirnya ngengon wedus. Wawa te alajal ku samanun iku 8. Ngono semoga samanin 8 sami ini. Au asru sinina utawa 10 tahun. Wawa te asru sinina iku al-madhunu sing pantes disangkakno apa bihi al. Maksude pantese iku Musa iku dianggap nyelesekno nganti 10 tahun, ora muk 8 tahun. Wasara lan lumaku sapa Musa, lumaku bi ahli kelan ngajak keluargane Musa. Manane zaujatihi tegese bojone Nabi Musa. Bi idzni abiha kelawan untuk izin bapake zaujah, yaiku Nabi Syuaib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min baidin saking arah sing adoh. Minjani bituri saking sisi gunung. Utai tur iku ismu Jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turi Sinan. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar. Ing cahaya, ing nar, pokoke nar ing ya cahaya atau ing napa? Ya pokoke cahaya manane geni ora pati geni. Qala dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa, kusu. Menengok sira kabeh utawa menengok sira guna ing dalam kene. Ini sak temen ingsun anas tu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun iku ati iku bakal nekakno ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksude minha sangking iki lanar bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk anit toriki sangking dalam. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku akhtoah iku teman-teman nyalai sapa Musa ing torik, maksude kesasar. Aujad watin utawa paling gak ana geni iku entuk anget-angetan. Manane napa cara seberkas napa api ini lho napa? Bitas lisil jimi kelawan kewaca telu jimi, jadwatin judwatin jidwatin. Ekit atin tegese sak potong wasalatin lan sak cunyukan iki kuwi namane sak cunyukan kados napa uplek-uplek riyen ngoten. Wis pokoke entuk sak genenan nggih. Minan nari saking geni. La'alakum nawana sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa itu anget-angetan niku napa ngarepe geni dede no perapian no api-apinan tapi ora usah ngobong maksudnya mang nyemplung ono kok nak basa teng Pantura apa to napa to dede nak dede srengenge mboten liyane dede sing parek apa Udian, no? Udian, sebuah pokoknya. Pokoknya nyemplung jelasnya. Tas fiuna tegese, napa? Pokoknya itu bediangan, gitu, benanget itu loh. Sopo siro. Wato uteto iku badalun dadi badal minta il iftiali sang ta'i wazan iftala. Min sol ya binar bikasril lam wa fathiha. Saking mudhore utawa sangka mandi sol ya binar. Itu masalah nahwu. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar. Nudia mongko ujug-ujug den undang sapa Musa min syatil wadil aiman saking sisi arah guwa utawa lembah sing kanan. Aijani bil wadil aiman. Tegese sisi napa lembah sing kanan li Musa kedhe Musa.
Maksudnya saking arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir. Jadi kanan itu kanan posisi Musa madhep ngulon. Fil buqatil mubarakati. Ing dalam tanah sing diberkahi. Bukah manane tanah. Al buqatil mubarakah manane tanah sing berkah. Tanah sing diberkahi li Musa kedhe Musa. Kena apa kok dianggap berkah mergo lisimai krana oleh krungu Nabi Musa kala mawahi ing ngendikane Allah. Fiha ing dalam turi Sina. Oleh krungu minas sajarati saking uwit. Pokoke maknane sitok-sitok. Lafat minas sajarah iku badalun dadi badal minis syatiin sangi lafat syatiin bi i'adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah sajarah fihi fil jabal to fihi fil wadil aiman. Wa yauti sajarah ku sajaratu aitab. Au alik, au ausat. Wes ora sama maknane mari bodoni, wis mesti ra ana ning Jawa. Maknane ringen malah ribet. Soale iku wit-wit bangsa sing tenggene Timur Tengah. Nggih pantese zaitun nggih boten, tin nggih boten. Niku wong sing arange bingung nak ke atap, alik, ausat. An tegese kelakuan mufassaratun uta mufassiratun tegese an niku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun an ning kene iku an sing mufassirah sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedurunge la mukhaffafatun ora kok an sing ditakhfif sangka anna. Ya Musa ini sak temene ingsun ana ya ingsun Allahu Allah Rabbul alamin kang mengerani sak alam kabeh. Wa an alqiasa lan yen to numibakno sira to nyeblokno sira asoka ing tongkat sira fa alqaha mongko nimbakno sapa Musa ing asoka. Nabi Musa nggo tongkat warisan king Nabi Syuaib. Falam maro'aha monggo semangsane ningali sapa Musa ing aso tahtasu ingkang gerak-gerak apa aso tataharraku tegese gerak-gerak apa aso. Kaanaha kaya sedene aso iku janun iku ula sing cilik. Wa ya tijan iku al-hayatu iku ula as-saghiratu kang cilik. Jadi gerake cepet mergo min surati harakatiha saking cepete gerake ikilah hayah. Wala mongko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi. Ndekne lari menjauh sangka ular iku hariban tegese lumayu minha sange haya. Walam yu akib lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarji tegese ora bali sapa Musa. Dadi keplayu. Mulane kiai wedi yo oleh Nabi Musa ngene apa? Wedi. Mulane wong kudu ngaji. Kiai go tongkat yo oleh ora sirik wong Nabi Musa beto napa? Tongkat. Dadi nek nggawa barang sirik Nabi Musa sirik mergo ngalor ngidul beto napa? Tongkat. Tapi nak akeh lah iku repot contone. Mergo Nabi Musa ora go akeh gawane napa? Tongkat. Kula untuk warisan king bapak nganti saiki ya tongkat. Nanti kedolanan anak kula. Mbok tuku ya kena. Larang. Sementing ora sirik wong Nabi Musa ki beto napa? Tongkat. Tapi ya coba percaya wong ya makhluk wis wae digawa ngono. Ya Musa he Musa. Abil madhepo sira wala takhaf lan kowe ora wedi sira. Kowe ora usah wedi. Inna ka satemene sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman. Gak apa-apa. Usluk nglebokno sira. Adkhil tegese nglebokno sira ya daka ing tangan sira. Al yumna kang kanan bima anal kafi lan nggo maknane mok saepek-epek. Mate epek-epeke sing dilebokno ora kabeh. Fi jabika ing dalem saira. Fi jabika wa tajib utukul qamis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa akhrijalan ngetokno sira ing kafaka takhrut mongko bakal metu apa kafaka khilaf mahali berbeda ni perkara kana kang ana apa alya kenapa al-kafu ali kanat kang ana apa ikilah yat alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan udmah kemerah-merah beda ahale putih min wirisuin kelan tanpa sebab penyakit barosin misalnya penyakit baros fa ankhalah mongko nglebokno sapa Musa ing yat wa akhrajalan ngetokno sapa Musa ing yat tutiu khalisum larat apa yat kaswai samsi kaya padange srengenge taksal basar to tuksil basar Ghasya yakhsha tawa akhsha yuksi sami taksa faghassaha ma ghasya terus mutaadine saged napa faghassaha ma ghasya berarti ghasya yughsi itu ghasi kang iso napa nutupi utawa napa menyilokan apa ikilah napa wau tangan nggih napa tangane wau albasara ing peninggalan
Watmum lan ngumpulna sira ilaika maring sira janahaka ing sisi sira, sisi lambung sira minar rohabi utawa minar robi saking kena wedi. Bi fathil harfain minar rohab sebagian kira ora minar robi tapi napa? Minar rohab bisuku bi fathil harfain. Nah kira kita napa? Watmum ilaika janahaka minar rohbi. Nah niki bi fathil harfain berarti napa? Rohab. Wa sukuni sani lan sukune sing kedua. Ma fathil awal. Berarti rohbi. Kados kira kita wa dhamilan dhumai awal. Ail khaufi tegese wedi al hasil kang hasil min idaatil yati saking padange tangan. Bi antat khulaha gambar bi antut khilaha gambaran tong lebokno sira ing yadaka. Fi jabika ing dalem napa? Saira. Fatauda mengko bali apa yat ila halatiha maring keadaan yat alwa kang pertama. Wa abaral utawa abira lan den tembungno anha sanging yat bil janah kelan janah. Kenapa yat ditembungno janah? Janah maknane suwiwi. Li ana kron sak temne yat. Lil insani kedhe manusa iku kal janah kaya dene sayap lito iri dinisbatno maring manuk. Nisbate manuk ya jenenge sayap, nek manusa jenenge tangan. Fadanika mongko utawi mengkono-mengkono ikilah napa asolan yat. Bitasdid lan tasdid fadanika wa takhfif lan takhfif fadanika kados kira kita fadanika sebagian kira apa fadanika nggo tasdid ail aso tegese tongkat wal yadu lan tangan wa huma ta al aso wal yad iku muannasani muannasa karone wa inna madzikira amsine den mudzakarna apa al musyaru perkara kang den isyarahna bi iklan al ilahi maring aso lan yad apa al mubtada mergo ditadkiri khabari karena mudzakari khabari mubtada. Mestine muannas tapi ge mudzakkar mergo ngimbangi khobar sing bentuke mudzakkar. Iku burhanane iku dadi bukti karo mursalane kang den lepas karone mirobika sing pangeran sira. Ila fir'aun maring fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone fir'aun. Innahum satamne fir'aun lan sak bala-balane kanu iku ana sapa fir'aun lan sak bala-balane iku kaum fasikin kang fasik kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Musa rabbi dokumenan ingsun ini satamne ingsun kotalku iku mateni ingsun minggum saking wong-wong Kipti utawa minggum saking balane Fir'aun nafsan ing siji nyawa. Wa ta anak wa ta al-maqtul iku al-Kipti wong Kipti Ejibin lho Kipti asabiku kang dhisik. Fa khafu mongko kuwatir ingsun uti ingsun ayak tulu yen temateni sapa wong-wong Kipti ni ingsun bihi sebab aku mateni bihi bi qatli lahu. Wa akhi te dulur ingsun rupane Harun wa ya akhi Harun afsahu luwe fasih mini dibanding ingsun apane lisanan. Manane luwe fasih abyan tegese luwe jelas. Fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan hu ing Harun mai sertane ingsun ritan khalid dadi penguat. Muainan tegese khalid dadi pembantu. Wa fi qiraatin bi fathid dal bila hamzatin fa arsil huma ya rida. Diboten ritan tapi napa? Rida. Yusaddikuni atau yusaddikni mongko benerno sapa Harun ning ingsun. Bagian qiraat yusaddikuni. Bil jazmi iklan jazm fa arsil huma ya ridai yusaddikni. Nah qiraat kita napa? Fa arsil huma ya ridai yusaddikuni. Nak diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku. Fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Sebagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yaqub. Mergo normale iku nak ana jawab sangka fi'il amar iku jawabe nggih melok napa jazm. Misale kum ukrim lak, misale kum ukrim lak. Kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun laka maring sira. Jadi jawabul jazmi nggih jazm. Tapi sebagian qiraat ditakdir dadi hal. Lan kita nak maca napa fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu. Sebagian qiraat napa yarisni wa yaris kados niki. Fa arsilhu ma yarid ayusaddiqni bil jazmi kelawan napa jazm. Nak diwaca jazm berarti jawabun dadi jawab doa dadi jawabe doa. Nggih doa fa arsilhu. Wa fi qiraatin anggam siji qiraat bi rafi lan rafa. Wa jumlatu te jumlah qiraat rafa iku sifat uridan dadi sifate lafadz rid. Ini saat temen ingsun wa akhafu katir ingsun ayu kadibun yen tonggorohna sapa wong akeh ingsun. Kala dawuh sapa wa taala sanasuddu adudaka bakal ngwantok ingsun adudaka ing sisi kekuatan ira. Manane adudaka iku napa jenenge bau sira, manane bau ya pokoke kowe tak kuwatno. Nukawika tegese ngwantok ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira. Wanas alan gawe ingsun laku maring sira loro sultanan ing kekuasaan, golabatan tegese kemenangan. Fala suluna mongko ora iso nekakno sapa Firaun lan sabalane ilaikum maring sira loro bisuin lan elek. Idaba budalo sira loro bi ayatina kan gawa ayat-ayat ingsun. Antuma te sira loro wamanan wong itaba kang anut sapa man kuma ing sira loro iku al-ghalibuna iku sing menang kabeh. Lahum maring Firaun lan sabalane. Falam maja'ahum Musa bi ayatina napa bayinan. Ini kalau terangaken ya terus
kabeh ulama niku ijma ya. Ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Jadi kalau baleni malih ya, ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu nabi, itu beliau perso masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama nabi itu kedah ummi, ummi itu keibu-ibuan, maknanya layak krok walayak layak krok walayak, ora iso maca ya ora iso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi ini ora iso maca ora iso nulis itu dadi sifat sempurna. Nah kanggo sampean ya roh dhewe wong ora iso nulis, ora iso maca. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah niku pangeran ngendikan wa ma kunta bijani bil ghurbi. Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih iki. Niki penting ya, dados wonten kok edah ngeten Mas. Pokoke wong nak iman tenan niku ka anna ra'yu ainin. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian itu sakniki rata-rata ulama darani Jordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Jordan. Sakniki tok kono dekne ngerti cah wedok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestine pertanyaane cara kowe cangkem elek ning Nabi Muhammad, kowe apa roh dhewe, Mat? Paham ya? Kowe apa roh? Kok iso cerita nganti ngono? Roh cerita detaile jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Injil. Mulane disebut musaddiqal lima bainaya. Iki rungokno tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang ya kudu mukasafah sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa mukasafah ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora mukasafah ke dites repot. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takok Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku di 5 pertanyaan. Sing roh iku mesti nabi. Utawa aurajulun aurajulani. Sak Madinah sing roh wong loro. Dadi nabi ambek aku ya. Yo dites. Dan nabi yo nate salah, artinya salahin nabi. Nang saking pedene berkali-kali tiap ono pertanyaan yo diwarai malaikat Jibril, nabi ngendikan saunab biu kahodan. Sesuk tak critani kene. Mergo Nabi sangat yakin engko dalu anggere dekne eskal, beliau eskal mesti ditantangi Jibril. Jibril sesuai Jibril ora teko, seneng Yahudi. Nganti sak wulan kila iku ora teko. Mbok gara-gara Nabi salah ngendikan ora muni insya. Ini kok akhirnya Nabi ditakoki sa'al tukaan rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab biukabodan. Akhirnya bareng Nabi wis lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan ali syai'in inni fa'ilun dzalika bodan illa yasha. Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyune Allah wa yas'alunaka angdil qarna. Qul sa'astu alaikum minhu nabo dzikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli syai'in sababa fa'atba'ana wa sabab. Mulane kula niku bolak-balik ngaji temu pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe wong Yahudi wong Nasrani nemen-nemen. Dalam konteks samawi, seorang lagi dalam konteks samawi, ora dalam konteks pilkada, paham ya? Ngono apa salah paham gitu. Ora dalam konteks pilgub ya, dalam konteks napa? Sama. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokane mbek Taurat mbek Injil. Ternyata persis tenan. Ning gone Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gone silsilah Yahudi ya ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus
mulai dadi wong barat daran Ishak dadi Ishak. Ada wong barat sing pinter-pinter mergo tafaul be Nabi, misale wong pinter listrik apa Ishak Newton. Itu tulisane ya Ishak. Macane napa? Ishak. Ishak Newton. Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana Brahman. Mergo niru Nabi sinten? Ibrahim. Wong pinter bal-balan jenenge ya Jibril Batistuta. Terus dadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nah di Arab ya Pak tulisannya nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatok, napa? Kasbulatok. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidane jenenge anake Zainuddin Yazid Zidane. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidane. Tulisan Arabe Yazid Zainuddin. Jadi kayak kudu roh. Zaman Spanyol itu ditahu jadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah niku yo sing gone Al-Barkah niku. Mulane tulisane sing nganggo Al-Barkah. Mulane menangan Al-Barkah. Perkarane kunane kuno niku. Lho nggih. Kula niku gadah kitab zaman Spanyol itu negara napa? Islam. Ya tulisane yo Al-Barkah. Suwe-suwe dijangkek Al-Barkah. Jadi tulisannya juga agak sing Arab. Istana Alhambra ini tulisannya Arab Alhamra, mergo istana merah Alhamra. Ha ambek Indonesia diwaca ha akhirnya Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge? Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asyibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan latine iku Sevilla. Kena ilat Arab napa? Asyibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir penak pokoke penak ngono, ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ninggalo jeneng Islam ora iso. Misale kok David Beckham, tulisane Arab udah Dawud nek barat muni David. John niku Yahya. Transliterasi Yahya dadi napa? John. Jadi agama samawi ya telu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ana masalah-masalah tahrif. Tahrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ya ora kabeh, dawuh Allah yuharrifunal kalimah amma wadi. Sebagian dirubah tapi ya ora kabeh. Iki rumono. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail sampai iso nyeritakno putri Nabi Syuaib loro mlaku kena angin. Terus Nabi Musa rontok wedi maksiat ya wedi tenan wong Nabi. Terus ngongkon sing wedok liwat napa? Guri. Bariku ketemu bapake. Ketika P3 opah Nabi Musa ngendikan kita ini orang terhormat kalau ngamal baik tidak ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat. Rano kamu saya tamu di Barno. Lha wong kok nganti roh cerita ngono iku nabi ta nabi. Nah, wong riyen dereng enten percetakan. Dadi anggere ngono mesti mergo wahyu. Lha wis disebut engko ning guri-guri wa ma kunta bijani bil ghorbi, sateruse wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta sawiyan fi ahli napa Madyan. Iki diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madyan, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani pangeran. Jadi anggere roe nabi mergo dikandani pangeran. Mergo nabi layak krok layak. Tapi Allah nyimpen wong Yahudi sebagai dokumenter. Wong Yahudi itu tukang dokumen. Engko dene lah ngecek Muhammad nabi ta ora iku dicek nek ditakoki jawabane padha ya nabi nek ora ya ora. Lane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul apa? Kitab. Niku tiyang Yahudi. Akhirnya sing masuk Islam nggih kathah. Lane kula sering ditangleti ya. Kulon bolak-balik matur. Israel sing saiki iku Israel berdua. Iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Kulon bolak-balik fatwa tong putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel. Tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika. Mungkin kowe wong Indonesia nama nggon rono jenenge nggih wong. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik. Mulane disebut ya Bani Israel. Ya Bani iku ora anak tuh. Nah, saya sampean tak bedheki. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunane
Israel. Disebut ya Bani Israel. Mergo sing diarani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu tidak nama agama, nama silsilah keturunan jenis Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingatkan. Jadi nak Israel ini saiki yo mbo. Ya sebagian mungkin yo, sebagian yo. Kowe nak sugih terus investasi nang kono iso KTP Israel jenenge nggih wong napa? Israel. Tapi mboten Bani Israel. Ayo pentingnya ngaji. Jadi di Islam lha iku tiang-tiang Yahudi nganti sakniki yo akeh sing ngerti kebenaran Islam mergo diitung. Nggih diitung. Diitung misale ngeten nggih, rungokno nggih. Nabi ku ora iso mikir, mergo nabi ku syaratnya ummi, ora oleh nabi mikir. Wahyu kudu. Nah nabi mikir engko ora kakean otak-atik. Jadi syaratnya nabi kudu lugu ummi ku layak rok. Tapi pinter. Nabi ora mikir kan terus goblok. Lihat hanya nabi ku sana didesain ana fisiknya ora mikir tapi pinter. Ora maca tapi pinter. Ya ora nulis tapi pinter. Ya angel tenan. Misalnya sampai tak kita bedhei. Nabi itu ditakoki wong kafir. Dhisik iku wong Yahudi men. Dhisik iku ana pemuda jumlahe iku 7. Sing ke-8 iku anjing. Iku critane piye, Mas? Hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Iku Quran marahi. Wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina wasdadu tis. Ashabul Kahfi iku turun ning gua iku 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu tis. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 309 tahun. Tapi sing 9 iki wasdadu plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun Samsiah 100 tahun itu berarti padha karo Hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti Hijriyah luwih 9 tahun. Mergo setiap tahun itu Hijriyah nyalip Masihiyah itu 10 hari, berapa. Pokoknya gak sampai pinten 11 hari. Ya logikanya gampang. Kalau saiki kan tanggal sik kembar. Niki pun kembar napa pun boten. Apa mulai berbeda. Niki sik kembar iki. Engko mesti keselip, mesti menang Hijriyah. Mergo Hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 30 siji. Hijriah ora iso 31. 29 sering. Kan iso di logika anak Hijriah sering 29 ora tau 31 berarti selisihnya mun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 31, Hijriah 29 berarti selisih pinten? 2. Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina wasdadu bisa. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kanjeng Nabi orang mikir, tapi iso. Ya angel tenan, orang mikir kok. Nah sampean mikir wis kangelan wae cek salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga, wong ora nabi kok yo bener. Ya biasa wae nek salah ya biasa. Cara kanca kula orientas nak salah dia mau gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nak wong ra maksum jenengan wong liyane nabi kok kon maksum. Ya dune salah ngene iki. Iya gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib napa? Maksum. Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi. Pusere bumi ku Ka'bah pas tengah. Ya ora ana ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis ya Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara. Pas di Ka'bah ora ana medan magnetis. Berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri ki mboten? Apa Nabi nate sekolah geografi ki mboten? Ora profesor doktor Nabi ora ono. Aneh-aneh wae Nabi dawuhe nganggo wah. Lah saiki ora ono wahyu. Mulane ulama iku kudune ya pinter, al ulama warasatul anbiya. Kudune ulama ora pati sekolah ya pinter. Nek ulama tenan ora sekolah ya pinter. Kulo tamat SD ya pinter, mergo ulama. Kowe sekolah lara mesti pinter, mergo ora ulama. Kowe dokter fikih, aku ora dokter mbok pinter ndi? Lah jajal wis ora pinter. Mergo nek ulama tenan sih di sisa-sisa wirasah nubuwah, dadi warasatul.
Kula nu nate iskal masalah fikih. Tak goleki kitab apa ora iso. Akhire kula wis kakuati salat Gusti, pantese sak kula niku kudu tau mukasafah. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo persis tenan. Ya tapi kadang-kadang tak nggo nak kebentel. Dadi wong iku kudu marisi Nabi. Mbok pira kadare aja blas. Bangsa blas ku elek napa bangsa blas iku. Jadi Imam Romli riyen nate ditangkleti masalah dekne ra iso jawab. Wah kok ora iso jawab, sesuk mangkel dekne. Enteni dekne duwangak. Aku mau maca ning Loh Mahfuz tulisane ngene jawabane ngene. Ning kitab iki halaman iki iso persis. Ya mukasafah tenan 0, sekian detik nate mukasafah. Mergo al ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nate muka. Mbah pira kadare. Sampeyan tak ceritani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali wa asbitan lil auliya al karomah wa man nafaha fambidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali sing tenan begini zaman akhir kan semacam-macam. Ono kuda gaib bareng macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal gak sah. Jadi wudu ning jeding banyu ceblok nek iku rasa. Zaman kuno iku ono blobang gedhe digo wudu ya rasa cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sak dhuwure rongkola dan tidak tahoyur napa? Lha niku kisah nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasafah. Ada orang habis zina terus wudu di cara kuno iku napa jenenge? Kedung napa sing pinggire masjid lho kados tembang mutamakin kados apa jenenge? Mboten masjid-masjid kuno ora ana blumbang ya. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blumbang. Kok nak santrine rada stres dicemplungno isuk-isuk kan riyen. Kula ge menangi wong aneh-aneh ngoten di murid akeh. Ben salat tahajud tak bumi do dicemplungno napa? Blumbang. Nek nyeben kan gak ngantuk. Terus dijak napa tahajud. Waduh, kula mau nyai itu. Guru yang ngoten niku ora seneng. Tapi ora gedeng ya mboten biasa. Cemplungno sih seneng mesti ora seneng. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan, ya Syekh tub anisina. Kowe aja geman men dosa zina. Mergo dekne roh Kanjeng Nabi kan mau ngendikan nak banyu wudu nyeblokno dosa. Iku Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zina. Dekne ngerti nak niku ono batang celeng, misale zina iku celeng. Nak delok tok iku tikus. Paham nggih misale to ya. Nah kok Mustofa ngenangan tok ya coro. Pokoke ono kelas-kelas. Nak rugen niku wis ya nak nganti zina ora tapi wis tikus budi lah misal. Kok nak delok dimatno nganti bocah ilang. Mu iku wis gedhe tikuse. Bariku terus ana neh canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya alatillah. Iku oleh ngruwakno gitar kok aja keseringan. Terakhir ana bocah nom kulino nglarani wong tuane. Jare Abu Hanifah tub anuku kiwalidaika. Kowe aja geman nglarani wong tuane. Terus 3 orang ini gawok, kenapa Anda tahu dosa kami? Aku roh cebloke dosamu. Sehingga aku roh kadar dosamu. Sehingga dawe Nabi nak wudu nyeblokno dosa, Abu Hanifah mukasafah tahu betul. Ya tentu dosa zina ambek dosa ndelok tok kan beda. Mestine ya misale zina celeng, nak ndelok tok tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham juga maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air mustakmal itu tidak boleh dipakai lagi. Imam Syafi'i ora darani rasah tapi darani saya anjurkan nak wudu iku nganggo banyu sing mili. Akhire wong kono-kono nganggo padasan. Era modern nganggo napa? Keran. Perkarane nak sing ceblok ben liwat. Wong tau nggo ngubah najis kok nggo ngubah meneh. Kan saake aku misalnya ana wong bar zina utawa bar dosa gedhe niku ana celeng, kene sing wong saleh terus wudu, kan katut kena celeng kan. Mulane kok jogeman wudune jeding nemen-nemen paham nggih. Saake celenge do ceblok niku kan repot. Celeng tikus, coro, kodhok misalnya sesuai napa? Nah, Abu Hanifah terus nangis ndongane pangeran, ya Allah, saya mohon mukasafah ini engkau tutup. Karena dengan mukasafah ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak mukasafah. Oh, itu yang Anda tiru, paham ya? Kowe ra mukasafah iku sing bangga. Mergo Abu Hanifah bar mukasafah makome naik lagi anti mukasafah. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham ya sudah.
Sudah tidak napa? Mukasyaf. Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satarahu. Dadi wong apike ra roh eleke wong mukmin. Dadi kowe kudu ngerti hitung-hitungane ulama. Kowe aja geman ngritik wong Yahudi Nasrani nemen-nemen. Sing terkait samawi lho, ora terkait pilgub. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh Samawi Yahudi. Mulane disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahul haqqu mir rabbih. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa yang kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Mulane Kanjeng Nabi berdebat dengan Yahudi paling seneng. Senengnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Terakhir kadang mau ngene tok debat. Nah, debat itu lucu. Kalau gak ada riwayat kata teng hadis-hadis sahih. Ya Muhammad, ada 5 pertanyaan yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang, termasuk saya. Pertama, wong bus warga itu mangan apa, Mat? Kanjeng Nabi jawab yo nganggo sandi lucu. Ziyadatu kabidin nun. Pokoknya gorengan iku ana penun gampangan. Sodakta ya Muhammad. Ketika kiamat bumi dihancurno, langit dihancurno. Wong sing mati didakok ndi pengiran. Takok anak ora ngajar. Nah, pas kiamat bumi dihancurno kaya kowe sampean sing kuburan itu didakok ndi. Nabi jawab ya seneng. Alas sirat. Pokoknya pengiran segawe napa alas sirat. Jadi pertanyaan itu, tapi karena mereka tahu sandinya, ya wis ngono tok cukup ora kok terus maksud piye mata ora karena sama-sama tahu. Niku bedane tiyang Yahudi sing tesih Samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Mulane disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Nah, kalau susah zaman akhir saya kiai-kiai anti wong Yahudi kenemen. Akhirnya seakan-akan nggak ada perbandingan antar kitab Sampeyan ora percaya kula nu sepundi, saiki sampean delok wae. Wong Italia nak darani swarga yo Paradisa, angger sastra Paradisa. Paradisa iku Firdaus nak dijamakno iku Paradis. Bareng Paradiso seakan-akan niku bahasa Itali. Bahasa Itali Bram Paradisa iku yo kata Firdaus. Terus wong Itali muni Paradisa, Paradiso, Paradis. Paham ya? Kena ngaji nahwu Firdaus jamak apa? Paradis. Jadi anggar wong ning swarga cara Itali ning Paradiso. Lho kula ni cara rasungkan sampeyan, aku ya pengen Itali penelitian tapi sawangane kok mung kula mau nate teng Palestina teng Mekah jane cara rasungkan sampeyan kowe umroh ora kelar kon repot kok. Tapi sing kelar ya sakake. Ya iso balen ya repot to. Mergo nek mbok teliti itu semua bahasa kitab Samawi itu sama. Ayo wong Yahudi kon darani Musa, ra iso buak Musa. Mbok darani Amos bu Musa tetep ana figur sing jenenge Musa. Isaac Newton tetep ra iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetep ra iso. Contohno bahasa agama yang benar-benar tercerabut saka Islam, ndak bisa. Wong sumbernya sama. Wong Yahudi nyembah itu tulisan kapital itu Yahweh, Z dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital, W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejae ya Allah tetep. Yahweh wong Arab ngejae. Ya Allah. Lha ana santri rada krungu ramas sama Gus kula nak krungu haleluya kok mirip-mirip la ilaha illallah. Nah iku setan kowe keliru nah iku. Mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi cek di agama tauhid. Wah iku geblek nek iku wah parah. Dadi kowe kudu ngerti. Soale wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius. Engko wong Islam wong Arab darani Hiroklu, Buktana, yo mirip-mirip. Mulane kula nek jak ngrasani Yahudi teman-teman ya ora pati gelem. Perkarane sebagian naskah-naskah Samawi iku sama. Mergo Quran memaklumatkan diri, Quran iku apa? Musaddiqal lima baina. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sampai hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim.
Nah alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini ndak. Kan gampang kan? Jadi kowe kudu ngerti ngoten-ngoten niku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah, bukti nak Nabi niku Sayyid Abbas niku abahe Abdul bin Abbas. Niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara berditawan nang perang Badar. Sayyid Abbas niku nderek perang Badar. Mergo cara zahir dekne tesih kafir. Ngono nggih. Sayyid Abbas itu cara zahir tesih napa? Kafir. Nderek perang Badar. Bareng nderek perang Badar ditangkep mbek sahabat. Ya ireng elek kok Mustofa. Yo jenggoten ora roh. Yo jenggoten wong Arab. Bareng ditangkep niku jari Sayyid Abbas ditangkep. Niku terus ya ditangkep. Syaratnya kudu di fida. Fida niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fida. Sayyid Abbas ini protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakane. Saya itu yang nangkep ndak orang ini. Jadi saya ndak gonimahnya orang ini. Sing nangkep aku wonge ganteng putih. Ora cah iki. Jadi sahabat Ansor pokoknya kula ya Rasulullah sing nangkep. Dan sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika kon bayar fida, niku Sayyid Abbas muni ra di dhuwit. Aku ra di dhuwit, Mat. Nabi iso cerita detail. Sampai nyimpen duit nang kene mbek bojomu. Saya tak langsung nangis. Fawwah, sing ngerti iku mau aku mbek bojoku. Kancaku kafir ora roh kowe kok rahmat iku nabi tenan. Mergo ora roh kowe kok roh kowe nabi apa? Kanjeng Nabi ning Mekah kon cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline yo ora roh. Mbek pangeran diwangkat didakok ngarepe terus iso nyifati. Nah syaratnya Nabi kudu mukasyafah. Lah ulama warasatul anbiya kudune mbuh pira kadare, mbuh pirang detik kudu tahu mukasyafah. Ora kudu terus, mari bingung, pokoknya kudu tahu. Aja blas, napa? Aja blas. Dadi eling-eling ya, terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syuaib, macam-macam ku kabeh ku min dalailin nubuwah. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampeyan saiki cek mawon nggih, kula tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus dianggapno dadi napa? Egypt. Yes ngono. Misalnya wong Nasrani darani Yakub, sudah di bahasa-bahasa rodo Itali wae Yakobus. Nasturia, semacam-macam tapi ra iso meninggalkan bahasa sing disepakati bersama. Wong Islam darani ibu Nabi Isa iku Maryam. Sebuah ejaane piye dadi Maria, sebuah uni-unine pokoke walhasil iku tetep ejaane Maria. Kowe muni Allah, mereka muni Allah, Allah, pokoke tetep gak iso menghindari kata napa. Lah ini di sini ini sing marai kita iku berposisi angel. Saking angele Nabi ngendikan la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nah ahli kitab ngomentari agama kowe aja muni iya, aja muni ora. Nak muni iya nak muni orang kok nang pas padha mek Qur'an. Nak muni orang kok nang jangan wis bodoni. Pokoke walhasil la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Dileng-elenge pancen zaman akhir gak ngerti. Kula sing buktekno bener tenan, tapi sampean ra kudu sependapat dengan kula. Nggih, kula waca nggih ayat iki. Sakniki tahun pinten Masehi? Pinten? 2000 pinten? 2016. Nak Maseh Hijriah niku 1438 nggih. Iki rungono tenan, kula tak maca Quran. Ya Isa izqala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Terus-terusan ayat seperti wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Kula maknane nggih. Allah iku dawuh teng Nabi Isa. Sa Isa, kowe iku tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, kowe tak jamin selamat sangka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane tiyang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini tiyang nopo? Terus jawe pangeran wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Sa wong sing mengklaim seneng kowe iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni iku. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Dalam versi Nasrani pun sing mateni Nabi Isa sinten? Yahudi. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa.
Tapi gak kasihan. Kalau versi Nasrani sing nyalib niku ya. Mun saya tak bedhei. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu ila yaumil. Saiki sampean tak bedhei. Yahudi bin Nasrani itu wondi. Yahudi itu zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jarene pinter repot jeneng Yahudi. Tapi nyatane gak di negara. Di negara Israel wae dikai Inggris, dikai Amerika. Wong Nasrani duwe Amerika, Eropa. Kowe tuh mau ana wong sugih kaya wong Nasrani. Ciri khas sugih di negara, saiki sing di negara Yahudi apa Nasrani? Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki Yahudi jare pintere ngono mau trimo gadah Israel. Iku yang geger mbek Palestina Arab Barbar. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya ra ono ceritane wong Nasrani mbek wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak delok tuane Yahudi kan menguasai donya. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing menguasai donya. Nasrani. Mergo wis dicap sah sing tau kepengin mateni kowe, mbek sing seneng kowe iku dhuwur sing seneng kowe ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, memang artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu. Tafsir ada mengatakan maknanya wajailul ladina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan trennya dunia itu pokoknya wong Nasrani itu mimpin wong Yahudi. Israel mletene ngono, jarene cerdas kebakaran yo tulung Rusia, yo tulung Amerika, jarene cerdas kebakaran yo bingung tenan. Kepen gawe negara yo tulung Amerika. Paham ya? Kejadian teng Jerman sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Ndak artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulane kula nate matur teng ngaji niki rungokno tenan. Kula kan nate ngaji teng mriki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng, kados Ibnu Abbas. Niku ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah, mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Ya ibna ammi, jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni. Al-Kufah latafi. Iku ardul fitnah, iku tukang adu-adu." Tenan Sayyid Husain rawuh teng Irak, akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala ini mergo Sayyid Husain ketika mendekati Karbala takok, "Iki ndi, Jong?" Ambek pengawale. "Karbala ya Sayyid Husain. Hadza karobun wa balaun." Gone karob, gone susah, karobun susah, balaun. Bala. Terus didadekno sitok jenenge napa? Karbala. Wis gone fitnah nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Ma'mun. Mergo kon darani Quran makhluk ora gelem. Ahmad bin Hanbal di penjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dugi budi Mesir. Jane yo keplayu. Cuma ulama wong darani tindak, asline yo keplayu perkarane bar bodoni wedi konangan iki. Dadi bodoni yo oleh nak politik. Mergo nek ngono yo repot. Khalifah Ma'mun khalifah sing cerdas. Kuwatir wong Islam gak maju, dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kondarane Quran makhluk. Artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nak Quran digo panduan, Islam jumud. Kabeh ulama ora setuju. Mergo Quran itu kodim. Semua ulama berpendapat Quran itu apa? Ahmad Hanbal di penjara. Nanti ana onto loro, sitok sikil kanan, sitok sikil kiri kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hanbal? Zaman Al-Mihnah banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan nung gendo-gendo atau urip, caranya yang ngakali nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan kaifa taqulu fil Qur'an fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an. Cara kowe kitab papat iku qadim apa hadis? Jadi Imam Syafi'i kulu hadhihi khawadis, wis kabeh hadis. Oh seneng kaya Mamun. Oke, cocok tuh. Imam Syafi'i kaget lah. Piye Imam Syafi'i kok jawab Quran? Apa ya? Aku kok muni hadis, tanganku sing hadis. Wong aku didini tanganku. Dekne sing goblok ora paham. Muga dekne At-Taurat wal Injil, Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kullu hadhihi hawadis. Lolos ya. Tapi bodoh ini kan ora kuat suwe-suwe ngerti, suwe konangan. Bidah Mesir. Ayo disebut tauriyah, anak bahasa halusnya tauriyah. Tauriyah itu omongan ra jelas. Di ulama bodoh ini ya, tapi jenenge tauriyah.
Yen wonten ulama seneng prawan, wayu prawane. Ana raja ngguwanteng senengane wayu. Cahayu iku wis dibidik mek raja iku. Waduh, susah ulama. Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe prawan iku piye? Kaifa tangkihu ya Amirul Mukminin wa qad ra'aitu qabbalah rajulun. Jenengan wong terhormat kok rabi cah wedok tau dambung wong lanang. Langsung rajane sabakal ora rabi cah ngene iku. Suatu saat itu dirabi ulama itu dimarahi mbek rajane. Cangkemmu, aku rabi ra oleh mergo cari dambung wong kok kowe ulama malah gak selera murah, tau dambung wong kok mbok rabi. Rajulun ku bapake. Tapi pikirane raja iku rajulun yo rukir ngono ae gapangan. Jenengan kok rabi tiyang sing nate diambung rajulun. Wah, langsung muntap rajane dikira, gak muran. Suatu saat dirabi mbek cah iki. Wong ra diharga diri ngene-ngene terus jenengan ngertos. Manduar rajul siapa? Abu jadi apa? Bapake jadi jancuk. Dadi yo pokoke bangsa rada bodho niku yo ana dhisik jenenge tauriyah napa? Tauriyah ku yo kaya Nabi Ibrahim. Ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Dadi dhekne duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nak sini kok roken yo repot. Mek dhewe. Niku teng perbatasan. Suatu saat ana Ibrahim liwat mek Sarah. Sarah ku ayu-ayune wong. Ora ana wong ayu kaya Sarah. Saiki delok, saiki wong Nasrani rata-rata jenenge napa? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam ora muni Sarah, Sarah. Dadi anggere anak kiai jenenge Sarah. Tapi nek wong Amerika Sarah. Sing Sarah melarat, sing Sarah Ferguson juga kan ngono. Tapi padha tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya, paham ya? Cara Jawa idola kan Siti musopo. Inem maksudnya. Artinya ra mungkin wong Yahudi ngidolano Inem, wong Islam ngidolano Inem, tetap nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Bedane Islam nak ngundang apa? Sarah, orang Islam ngundang apa? Bareng pemburu ngerti, ya Malik ro'aitu imro'atan ajmala min. Aku ora tau wong itu kok ayune koyo ditangkep. Bareng ditangkep Sarah sak Nabi ini Ibrahim. Seneng raja untuk wong ayu ora tau. Nabi Ibrahim takoki. Iku dekne iku sapa? Nabi Ibrahim pinter. Aku nak jawab bojone mesti dipateni. Perkarane maniak perempuan problem adalah suami. Tapi nak aku jawab dulur dihormati, IP iku mesti dihormati. Akhirnya Ibrahim jawab, iya ukhti, itu dulur, dihormati Ibrahim, calon IP kan. Barang Siti Sarah ngamuk-ngamuk bengi itu bisa oleh ketemu. Nabi kok bodoh nih dari Siti Sarah, Nabi kok bodoh nih dari Nabi Ibrahim. Demi pangeran sak dunya iku sing Islam mau aku bae kowe. Fa anti ukhti fil Islam, kowe iku dulurku seagama. Ora kok dulur kandung iku ora, muni bojoku masalah dipateni. Ya iku ya rada bodoni tapi Nabi jenenge tahu. Paham, dadi mulane kowe aja geman nyalan ulama kok tukang bodoni, kok ana senine, ana ilmune, bodoni ku ya ana napa. Ana kena awaya takoki kon ndi kon nulung wong. Nulung wong sapa? Nulung wong ae sapa? Boleh wayo, nulung wong. Jokowi orang Madura takoki, "Pak, katanya kamu punya istri 2 gini itu fitnah ini. Kamu saksinya banyak. Itu fitnah, yang benar 3 ya." Darah kesemper bojone. Loro wes kudu kesemper malah itu fitnah. Yang benar apa? 3. Jadi wong nak soleh, iku bodoni ini dadi tauriyah. Ya wong nak soleh, iku bodoni ini jadi apa? Tauriyah. Kados Nabi Ibrahim takoki, "Brolo kok do protol kabeh sing mecah sapa?" Ya bener kala bal fa'alahu kabiruhum. Sing mecah sing nggawa pedal sing gedhe berarti sing mecah ya sing gedhe. Padahal kan bodoni. Tapi bodoni tauriyah. Itu ya sak karep-karepmu nek iku mungkin mecah ya arani nek ora ya ora. Intine Ibrahim kepengin wong akale waras. Nek waras ya ora bakal darani iku pecah. Iso pecahno apa berhala sing napa sih? Jadi eling-eling. Jadi kowe nak ngaji kitab Quran, iki Taurat, Injil kabeh iku mesti mirip-mirip. Sing sedurunge ditahrif. Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Itali ora iso ngindari bahasa paradiso. Ya padha mbek Islam Firdaus napa? Emang ada bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam ya mau aja ono bahasa Al-Barka macam-macam. Ya mesti wonten sedang.
Wong Arab nak darane Amerika iku amruka, iku urusan. Kok amen gawe geger. Amerika amruka ada. Jadi iku apa? Urusan. Amruka ada. Jadi iku apa? Urusan. Jadi yo pancen yo mirip-mirip tenan. Mbok kula terus ning Irak. Bareng Imam Syafi'i munteng Mesir tetap ana kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti Timur Leng. Genghis Khan. Mulane ketika Saddam Hussein tukaran ambek Amerika, iku ulama ora ono sing seneng Saddam Hussein. Zaman iku ulama-ulama ngendikan Irak iku ora iso damai, nganti saiki ora iso damai. Mergo wis dicap riyen Bukhtanasor tiyang Babylon. Bukhtanasor niku sing ngrubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babylon kota sing mal'un, sing dilaknati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lah iku ulama dhisik ngerti, tapi ora krana maca buku. Ulama ora tau maca buku, ya ora tau delok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fit disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Hebukat Nazarut yang nopo Babili. Lah iku ciri khas nubuwah. Jadi ciri khas nubuwah iku analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Lah saiki wong ora percaya riwayat, sok intelek. Lah wong nak sok intelek mesti pendapatnya mutorib. Mutorib iku bingungno wong. Wong kula nate jagongan mbek guru-guru niki kisah nyata. Pas niku anak Ahmad Dhani mbok napa nabrak tiyang. Sanai Hatta Rajasa nabrak tiyang, macam-macam. Dari alasannya mari anak wong sugih nang ndang aku gak anak wong sugih gak keluyuran akhirnya nabrak wong. Kenane ana wong melarat tabrak ning mobil. Jarimu bukan anak melarat keluyuran yang ngomar ayam. Akhirnya sugih dadi alasan melarat. Kok ana wong sugih penggaweane lonte gara-gara di dhuwit mulane seneng jajan wong wedok. Engko bareng ana lonte melarat demi ekonomi cah nganti dadi lonte. Lha iku piye? Wong intelek ku asane omongane nglantur kabeh. Sugih jare sebab zina kok melarat ya jare sebab. Nak kiai kan standar. Kenapa nang zina? Ganti hidayat. Mantep jawabannya. Jadi apakah suka, apakah semarat, kena apa mergo ranto. Kesane kan gak intelek. Musuhe ngono ku, tapi luwe intelek. Mergo anak wong intelek kan kena apa wong domain perempuan karena punya uang. Ora ono lonte ning dalan kena dadi lonte karena ekonomi. Iki sing melarat itu dadi sebab disuke. Mutorek. Tapi kira tau mikir kok, ora tau mikir. Tapi nak ulama jawabane lugu, kenapa ono hidayat? Saya di pangeran, wes kesana kan gak intelek, tapi gue luwe intelek coro. Jadi bingung dong, orang intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Gue bareng warung ada pakanan, kok mangan nih? Mergo enak, iya cuma bener. Jadi mulai bener Abu Nawas. Abu Nawas itu ada profesor, kuabeu dia alasan, mau angkel deh. Dia ini bal dicemplung no banyu, dikering no, di PM, dijemur terus dikering no, baru dikering no diwalik. Profesornya lewat, Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawah dulu, yang atas masih basah. Dipikir nganggo teori opo. Baru profesor mikir tak walik Pak. Ngono kok ora iso. Kok mau angkel kabeh kok ana rumuse. Dene rumangsa kalah pinter. Bal cemplungno di PM. PM sing dhuwur kan gak diwalik. Profesornya dicoba, ini gimana? Ini tak jemur kok yang kering. Waduh. Pikir teori apa ora tok. Tak walik. Jebule gampang bodonane iku. Masyhur Isa Abu Nawas. Kaya mau profesor itu ahli falak menerangno bumi bulat bola ngene-ngene nak kowe dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama. Abu Nawas iso nerangno dene aja ra pinter asline. Suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya melayu mulon, Abu Nawas melayu ngetan, Abu Nawas melayu ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Oh jancuk. Wah malingnya melayu mulon, Abu Nawas bedake ngetan. Mergo dekne teori astronomi, geografi ora iso, mangkel ana wong pinter nerangno. Melayu mulon jenengan bedak ngetan, nanti ketemu di titik yang sama. Akhirnya profesor tahu ngenyak atau kok ngajar. Abu Nawas itu yo sangar tenan. Ya itu memang cerita-cerita anekdot tapi memang legenda. Ya dia yo hebat tenan cuma ada separah sing dicerita-cerita. Tapi memang dia itu orang hebat.
Dieling-eling ya ngandel kula gitu. Terus nubuwah misalnya ciri khasnya darahnya Irak tuh ardul fitnah. Nyatane nganti saiki nggih ardul fitnah. Kowe ora usah ngomong pergo intervensi Amerika Eropa. Zaman rungono Amerika ya wis ardul fitnah. Iku Babylon rajane tau ngebom, tau ngrusak Baitul Maqdis. Ini ku Nebukadnezar niku tiyang napa Babylon. Babil niku daerah napa Iran. Nah tapi analisis ngene iki wis ra usum to. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masyrik. Terus Nabi isyarah ning Syria. Tapi lho, tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama yo ora kaget banyak Nabi dhisik wal fitnah wa zalazil min haruna. Nabi didiki apa Syria. Saiki wis wonten. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis mon. Iku nubuwah. Lagi-lagi itu napa? Wong Nabi nu nggih lucu tenan. Nate pas perang Khandaq, ana Suraka sahabat rada elek ndek, jendek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah guyon wae sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Sok ben raja-raja ning gone Kosron Bedo. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa Gedung Putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sing teng pundi? Jordan. Niku Nabi riyen ngistilahno nggih Kosron Bedo. Napa gedung napa? Putih gedungnya dari batu napa? Putih. Mulane Amerika ada kota di Philadelphia itu yo anut istilah sing tenggene Jordan. Ora kok Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara kaya Jordan. Niku Rasulullah ngendikan guyon ngene. Ya Suraqah ka'anni bika yalbasu siwara kisra wa taja kisra. Aku delok kowe potongan kok. Kowe tok tak delok iku kowe tau nganggo kuluk pakaiane kisra. Suraqah yo mbuyu tok. Sahabat sing dorokan niku pas gawe Khandaq ya kerungkap ya tapi ya ora diperhatekno. Suatu saat wala-wali zaman Sayyidina Umar dadi khalifah, Yerusalem ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kisra keplayu kuluke ku ceblok. Kuluke ngono. Akhire Umar ku eling. Akhire Suraqah diceluk. Suraqah jare Nabi sing nganggo iku kuwe. Dinggokno. Bareng mlaku do diguyu sahabat elek-elek candek kok nganggo mahkum. Tapi iki pesene Nabi tinggo mau kan aku dikeploki sahabat. Kok nang catwalk. Niku kisah nyata. Akhirnya bareng wis dinggo disakseni sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraqah. Dadi Nabi guyonan wae jek bener. Akhirnya Pak Umar coplok kok Suraqah. Suraqah ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoki. Nabi dawuh lital bisaha atau litamlikah. Lital bisaha kon nganggo tok ora kon duwe aneh-aneh. Bareng bertinggo dicoplok terus didol dadi Baitul napa? Ketika Nabi Sugeng iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan la taftahunnal Konstantiniyah walatun fikunna kunuza fi sabilillah. So ben Konstantinopel iku kowe sing buka. So ben ditasaruna fi sabilillah. Tenan wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki. Nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian tengguti Konstantinopel. Piye jajal? Nabi cek sugih. Ya disebut kala napa jenenge kala la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek sugih. Lah iku kabeh mergo dalail nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamado di muka safno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastakbir sing ape teko ya diketok. Mane Nabi sering ngendikan uridot aliyah dunubu mati kada wa kada misal. Paham nggih iku kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Ya kabeh nunjukno dalailun. Jadi cerita niki ku sampean aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok dibolan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Mohon kula terusno nggih. Antuma wa manit taba'akumal ghalibun. Falamma ja'a mangsa-mangsane teko hum ing Firaun sabalane sapa Musa. Ora teko bi ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas wadihatin tegese ingkang jelas. Halun utai dawuh bayinatin iku dadi hal. Qalu mongko padha ngucap sapa Firaun sabalane ma hadza ora ana ta iki ku ila sihirun kecuali sihir muftaron kang digawe-gawe. Mukhtalakun tegese ingkang digawe-gawe.
Wa masaminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan kali tetep fi abainal awalin fi ayami abaina. Tegese ing dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa biwawen lan wawu wa qala wa dunya wa biduniha lan kan tanpa wawu. Nah kira kita no wa qala napa qala nggih. Kira kita tanpa wawu ya Bapak. Wa ma sami'na bi hadza fi abainal awalin. Wa qala Musa nggih. Nggih nah dikiraane biwawen lan wawu wa biduni halan kelawan tanpa wawu. Sebagian kira langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pangeran ingsun, utahe pangeran ingsun wa alamu buat sing pirsa alimun diksidat sing pirsa biman lan wong jak kang teka sopan biduda kelan petunjuk. Min inti saking kersane Allah. Ad-dhamiru te dhamir kuli Rabbi balik ning gone Rabbi. Manane min inti saking kersane Allah. Hi ku rujuke ning apa? Waman lan wong atfun alaman qablah uti lafat man diatofno maring man sing qablah manane manja bil huda wa manan wong takuno kang bakal ana bil faqani wa tahtaniya la kediman apa akibat dar apa akibat omah sing apik il akibat tegese akibat al mahdudatu kang den puji fidaril akhirat ing dalam omah akhirat huwa tegese utawi wong sing jaa bil huda iku anak-anak iku ingsun. Jadi Nabi Musa ngendikan ana Allah iku luwih pirsa wong di sing gawa petunjuk lan wong di sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Maknane anak iku ingsun maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini ing dalam dua sisi. Fa ana mongko te ingsun fa ana mongko te ingsun iku muhiqqun iku wong sing bener fima ing dalam perkara jitu kang teko ingsun bi iklan gawa omah. Inna satamne kelakuan la yuslihu ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing zalim ail kafiruna dise pira-pira wong sing kafir. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ayyuhal malau ya ayyuhal malau he bolo-bolo. Malim to ora ngerti ingsun laku maring sira kabeh min ilahin sangen pangeran wiri kang saliyane ingsun. Dadi Firaun yo ketok gobloke jare. Musa kok ndarani dia pangeran, sak rohku sing dadi pangeran ya aku. Lah mosok pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya, Tuhan ya saya. Ya wong pangeran kok ilmune apa? Terbatas. Ayo lucu to, dadi wis kacau kabeh. Fa'u pitli mongko gawe sira li kedue ingsun. Ya Haman he Haman. Manane alat ini ing atase lemah. Manane lemah iku obong dadi boto mestine. Fatbah. Mongko masak sira, masak li krana ingsun al ajir ing boto. Aja aku masakno boto obong ben dadi boto akeh fajal. Ning sing saiki dadi piramidan. Fajal mongko gawe sira li maring ingsun surhan ing gedung sing dhuwur. Kosron tegese gedung alian kang dhuwur. Mergo ali menawa ingsun iku atoli iku ningali ingsun ila ilahi Musa maring pangerane Musa. Iku kan ketok isra pangeran. Jare Firaun, aku sak rohku pangeran yo aku. Jek jajal gekno bangunan sing dhuwur ae nak menawa roh pangerane Musa. Pangeran kok menawa wis ora mutu itu seras kuwat. La'alli atoli'u ila ilahi Musa. Manane angguru tegese ali ingsun ilahi mari ilahi Musa. Wa aqifulan kandhek ingsun ali ing atase ilahi Musa. Wa ini lan sak temen ingsun la adulu yektine nyangka ingsun ing Musa minal kadhibina setengah sange wong sing goro kabeh. Fidiaihi ing wa ini lan sak temen ingsun Firaun ngetese niki. La adulu yektine nyangka ingsun ing Musa tak sangka minal kadhibina setengah sange wong sing goro kabeh. Fidiaihi ing dalam oleh nyangka Musa ilahan ing ana pangeran akhara kang liya. Wa ana lan sak temen Musa iku rasuluhu utusane ilah. Ini dari Firaun. Saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya. Wastakbara lan sombong sapa Firaun wa ya Firaun wa junuduhu lan pira-pira pasukane Firaun fil ardi ing dalam bumi. Ardi Misra tegese bumi Mesir. Biwairil haqqi lan tanpa alasan sing bener. Wa dzannu lan nyangka sapa Firaun sakbalane ana sak temne Firaun sakbalane ilena maring kita iku layur jauna ora bakal den balekno sapa Firaun sakbalane. Bil bina'i kelawan di bina'ana lil fa'il maring fa'il wal maf'ul lan maf'ul. Fa akhadna mongko ngalap ingsun ing Firaun. Wa junudahu lan pasukane Firaun. Fanabat tau mongko buah ingsun hum ing Fir'aun wa junudahu aytarahnahu tegese buah ingsun hum ing Fir'aun wa junudahu fil yam ing dalam segara ail bahri tegese ing dalam segara al malihi kang asin fa farraqu mongko favoriku nggih mongko tenggelam sapa Fir'aun sabalane fangdur mongko angen-angen sira kae fahale kaya apa kana ana apa akibat zalimina akibate wong sing zalim-zalim kabeh khina soro nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan. Wajah analan gawe ingsun ing Firaun sabalane fid dunya ing dalam dunya tak gawe aimatan ing panutan ditahqiqil hamzatin aimatan wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua ya aimatan wis sebagian kira ana apa aimatan sebagian apa aimatan ruasa tegese pira-pira pemimpin fisirke ing dalam
kemusyrikan. Ya tuna kang ajak-ajak sapa aimah ila nari maring neraka bidoaihim sebab ajak-ajak mereka ila syirki maring musyrik. Dadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wah yo maksudnya musyrik tenan ya kutokno Allah. Boten musyrik-musyrik sing versi tiang-tiang sakniki sithik-sithik ngene napa? Syirik. Berarti Nabi Musa ya syirik nggo tongkat. Alor ngidul percaya barang berarti napa? Syirik. Berarti bawa ATM yo syirik. Wah nek sing bawa ATM ra syirik. Sego tongkat. Syirik aneh-aneh. Wa yaumul kiamati ing dalem dina kiamat la yunsuruna ora. Sayyid Haddar itu mertuane Sayyid Zain bin Semit. Itu tiang alim. Ini ada karangan kitab lucu. Kula seneng. Nah cara tiang-tiang paham sakniki niku nak ana mursyid itu guru toriko. Terus guru toriko nak tenggene Sudan kan parah banget. Nak teng Indonesia tesih saya lah. Artinya saya guru toriko ya lugu biasa. Nak teng Sudan yen parah tenan. Lugone kursi dhuwur terus diwambung terus sikile diwambung. Nak teng mriki kan ora gelem ngambung nganti napa? Sikil. Alhamdulillah sikile delek apa piye ora roh pokoke ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya, ulama sing aneh-aneh menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah, sampai diluk kaya ndas iki sak ngisore bokong, berarti mirip sujud paso. Lah nek sujud ning mursyid iku syirik, berarti wong toreko iku rata-rata syirik. Jare ulama-ulama iku sing rondok masalah cara kula ya ora ulama, wong ngawur lah. Jare Habib Badar oleh gojlokan ngono. Lah nek ngono ana dhuwit receh ceblok terus wong njupuk ya sirik. Perkarane jengket. Artine nek ukuran sirik ku sirah nggo ngisor, sak ngisore apa? Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk sirik. Dhuwitmu ceblok, mbok jupuk sirik. HP-mu ceblok, mbok jupuk sirik. Jangan jare Habib Badar wong mukmin iku wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku-perilaku ngono iku mok tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya ndilo. Masa salaman mbek kiai ini tangane sing ditarik kan yo ora tondasmu sing medun to. Aja kok Mustofa nak sampean aku ditarik karep ketemuan aku mau salaman. Nak ditarik Mustofa suladab, nah dene ndi aku kuwatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah iku. Ora perkara aku lah ya rasa langsung dicucuk Mustofa iku. Artinya Habib Badar itu mengingatkan mbok yo wong ana akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik, saiki ana wong koine ceblok terus dijupuk, diluk to ora? Bokong ambek das dhuwur dihen. Nek pas jupuk dhuwit mesti ceblok ya. Dhuwur bokong. Iku surati sujud ta surati sujud? Surati sujud. Sirik ta ora jupuk dhuwit ceblok? Mboten. Aku lek guyu ora berber. Biasane wong bantah paham-paham niku kan nggo dalil-dalil. Habib Badar oleh bantah lucu-lucunan. Lah nek diluk ngono sirik nek ana wong barake ceblok dijupuk ora? Sirik. Oleh guyu ora berber. Wong alim macam yo lucu-lucu. Maksudnya wong nak alim ku nggih gambaran lucu lah masuk akal. Pinter tenan wong hebat ini. Kondang tenan. Mertuane Habib Zain bin Semit jenenge Habib Abdul Al-Haddad. Kulo gadah kitab. Artinya ngene, untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan itu syirik. Nanti mau perilaku itu wong jupuk ape ceblok yo. Diluk to ora? Lho boten jawab ya diluk to ora? Bokong ambek das dhuwur iki. Bokong. Lha iku koyo wong sujud ta ora? Sirik iku sujud dhuwit koin. Nah dhuwit 1 juta ora pantes, ana dhuwit mau 500 rupiah wae direwangi apa? Sirik. Apa meneh glideng ora tok-tok. Tak kenangan. Kodang tenan iki. Meskipun kita sebagai ulama jari Habib Badar setengah-tengah. Kalau setuju ulama fikih lah. Dosane salaman itu sederajat. Misalnya kula nggih lungguh mbek sampean sederajat. Kadang wong toreko yen berlebihan, terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid itu nggo dhuwur, terus misalnya Mustofa teko salaman tangan diwolak-walik, sikile diwambungi, terus jubahe sing nggo ngisor iku. Sampeyan ndelok film Sulaiman sing agung lho. Arep delok to? Niku anak buahe kan ngambungi apa? Jubahe. Ngeri tenan pancen. Nah sebetulnya yang dianteni itu yang seperti itu, tapi tetep aja arani sirik, nganggur ta apa lah pokoke aja arani sirik. Piye-piye nyirikno wong mukmin iku berat, wong mukmin wis yakin la ilaha illallah. Aku lek guyu rek contone koyo wong jupuk barang. Iki cara kula nggih bener lho. Angger wong jengking sirik, angger wong barange ceblok ora berarti ke lungguh sik. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan.
Paham ya? Jadi anggere ana wong kok rokoke ceblok jupe ngono, wong ikhtiyat ki wong hebat. Ya ora rokok ceblok ke diproses, ambil pelan-pelan. Usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Lho kadang niku bener rasine kuwi tak warai rasine. Aneh-aneh. Lalu kalau aku pesen, kalau pesen ini donga ini buatan kudu diwaca tiap ngaji ya Allah marham umatana Muhammad marham mata habib ini ku sering sampean waca. Ngendikane Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karhi ini ku musalsal aja. Wong sing maca donga iku sering kutiba minal abdal wis ditulis termasuk wali napa abdal. Pokoke sampean kalau ijazah setidaknya sampean punya rasa. Ada wilayah Islam yang kita ada isot berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Islam. Mana wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar, wong paling kasar. Rupa-rupanya sinten Sayyidina. Karena ada kebenaran yang enggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar tidak sempurna, ada kebenaran yang enggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresinya kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat fabima rahmatin minallahi lintalahum alus, Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar ku alusan. Tapi nak ayat turhibuna bihi aduwallah, ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar Umar kan ngalor ngidul go tutuk. Nggih mboten. Nggih mboten jawab. Ketika suasana damai ya enak kiai ngene-ngene iki. Tapi ketika genting tuh seneng organisasi sing sangar-sangar. Kono sangar ya boleh organisasi sing napa? Sangar. Ben sangar ketemu. Nah misalnya ngomong fasik wis sangar terus dia astagfirullah. Luput suwo ora iso. Komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak setiap dina maca sita, wiling-wilingan sing berjuang ra kowe tok. Lho kula delok perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia aku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, njaluk ngaji apa Bulughul Maram. Niku tiyang Pakistan Mas. Suwo nang ngepol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampel. Ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye iki jajan? Wong Islam Indonesia kondang. Lan iki aja ngrasa Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kula nu sering ndonga ngene. Mergo ketika jeneng teng ora-ora mahsyar, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu, niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, ai rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Niku hadis riwayat ahli bait niku saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain an Aliyin an Rasulillah. Niku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kula wingi delok teng Trans 7 nih. Ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jilbaban kabeh Islam kan. Padahal wonge mau 7, gak gelem medhu. Wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono iki ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran iki cek gampang. Ana sing nyucup, ana sing salam tempel. Kowe ra kiai yo penak ra tanggung jawab bar salat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Yang Papua. Kalau di konco kiai teng mriko tiap mlaku-mlaku beto bir. Perkarane nak mobilnya mbak nabrak babi iku terus sampai dimasal. Satu-satunya rekonsiliasi nak ngekeki bir. Takok kula, hukume ngekeki bir piye, Gus? Piye ge jajan? Dekne santriku sering ngaji kula. Ya tak jawab, hukume kowe ditutuki terus mati piye? Ojo lek nyawa sitok kok mati. Kowe takok mau jadi walik hukume ngekeki bir diwalik, ya go nyawa wajib ta ora? Jawab mau wajib ta ora? Wajib. Ngekeki bir haram ta ora? Haram. Lha kok ora pangeran dhewe sing ngitung, ngono kok mbok pikir aku niku. Dadi babi teng mriko koyo pitik teng mriki. Iku nek sing nabrak pendatang gegere ra karuan. Ora nabrak yo ora iso mudhun ning dalan-dalan. Susah ra karuan. Tiap teng Jawa nek menjuk ijazah hizib. Malah Gus oke Gus ra kanggo Gus. Ijazah jaduk kowe. Nah, kalau yo kiai aja di sisa-sisa anak kiai putu kiai tak ijazah hizib sakron kok sing seru-seru niku. Kalau yang rada iso tenang maksudnya, meyakinkan lah. Kalau yang cek duwe lah ilmu. Jadi artinya kita harus tahu, makanya Kanjeng Nabi matur teng Allah,
ibadu Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Banyak kaulane jenengan sing nyembah jenengan teng pelosok-pelosok napa Bu. Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka terus ulama-ulama wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma asli ummata Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati. Nak benar sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham ummata habibika Muhammad, Allahumma asli ummata habibika Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus boten kula kedah maca bendina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoki. Islam itu saiki digawa kiai, padahal kiai ora pati berjasa riyen-riyen. Sing gawa Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok bujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ono sosialisasi Islam, ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gawa pertama iku pedagang. Kabeh sejarah sing gawa Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kula nu duwe santri tiyang Bali iso maca muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca muin. Modhe riyen teng Sidogiri. Kata Sidogiri teng Sarang. Gara-gara bapak iku bakul sate. Ning Madura, ning Bali sukses terus ngajak misanane khas Madura nak sukses kan ngajak bala-balane. Sing bojo loro fitnah mau semacam-macam lah. Barang ning kono dadi komunitas gawe masjid, misanane monane gawe masjid. Bareng gawe masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya dipondokno nang Sidogiri, dipondokno nang Sarang. Jajal. Kuwi langsung kiai klunak-klunuk dakwah ning kono, dimasak. Tapi nak dagang. Ya to. Lah iya, artine kowe pepek kiai terus dakwah iku yo pidato muludan ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng entuk. Ngono ora payu, waduh kok sepi ra ono sing ngundang. Seneng nabi jeneng ngenteni sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus, payu ra payu yo. Seneng aneh-aneh. Kulo sering sahabat balik, kulo sakniki ra disepi, kumpul sepi terus kok. Pak seneng Nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman Sugeng damel maulid tanggal 12 nggih dibiayai bapak. Saniki kula. Pokoke seneng Nabi yo iling-ilingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng Nabi kok dene sing pidato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng Nabi ngene muamuk. Bersangoni mulai wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksude wis ora usah muni ngono. Ayo seneng Nabi bareng-bareng ngono sing bareng dibayari jujur ae. Jadi raiso, seneng Nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ora usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman Sugeng iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Lah nek tenarukan tak wong ibu-ibu, Bu, acara muludan tengen kula anak anake jenengan rewel. Niku ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng Nabi. Nak duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumat ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara ae, karena mari tukaran ya iku. Wis ora teko. Bid'ah. Moto ndi-ndi. Lha iku semari panas kan iki. Kulo sering takon. Muludan itu hadisnya apa? Kesujiran wong alim nglakoni barang sing ora ono hadis. Lah ki bantah aku hadisnya apa? Omongan ngene iki lho hadise ndi ya? Bingung deh. Yo takok kan ono. Ya nek takok berarti ki santriku ngecek takok. Nak debat ku padha alime terus satu referensi ku debat, nak takok ku jeneng ngangsu kawero. Ngangsu kawero berarti ki kudu tunduk wae aku takok. Gak sida omong bingung deh. Jadi kita kudu mikir gitu. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita juga ana sejarah maulid. Menguasai Palestina wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki yo rondo ana salah tapi yo ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ana ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Itu sing penting ku ngenang
Betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakan in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini. Nah ini bawa kadang maulid mau rame-ramenan. Tapi ya ape. Tapi gue nak iso yo niru Salahuddin sinten? Al-Ayyubi. Mulane tenggene kitab napa kitabe Habib Zain bin Semit itu lucu. Ana wong ora Habib, ora anak kiai lah gamane cara saiki anak iki. Baru ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim allamah. Sono wong slonong muni ngene ruhin. Alhamdulillah ora mbahku cacah. Kan wong kaget kabeh. Sare Mbah Hasyim Asy'ari wong alim allamah. Terus Mbah Khatib Minangkabau itu alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau itu gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mbek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, isih ana Mbah Mahfud Termas. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh, rodok tertarik pemikirannya sinten? Abduh. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune sinten? Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abduh. Akhirnya pembaruan. Mbah Hasyim luwih dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat Mbah Soleh Darat ya cobane kan. Soleh bin Umar napa? Darat. Ben kira sejarah. Dia biasa. Wes alhamdulillah iku mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi nak mbahku aku isin, kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhirnya putune sing kiaimu, wah semane maksudnya ben. Jebule nyindir maksudnya jebule apa? Dadi yo ono wong nyindir ku yo ono. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab iku aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Cara aku alim ya ora wani cerita. Basa apa ya ora roh. Jadi kalau kowe penak, kan mbah mrene iso maca Quran, kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan, wo jos tenan. Mbah mrene iso maca Quran, kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma, kowe apal 30 juz, jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun ta, naik. Abot tapi naik terus. Ya nek hebat kaya Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah ya ono cara pandang seperti itu. Jadi wong ra nasab kudune syukur. Ya alhamdulillah aku ra mbahku. Lah kenapa? Iku guyonane Habib Zain. Artinya wong boyo mikir kalau cerita nasab, cek habaib, cek para ulama, iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Mungkin misalnya sampean ditakdir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Warwani alim hafal Quran sab'ah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbahku cah. Dadi aku ora hafal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Lan kowe yo ngono Gus Ba alim alhamdulillah gak bapakku cah. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim, Beb. Yo ono ilmu ngene iku yo aku yo kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh, meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu mane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane temen kula nonton misale fahtazal arsu taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibataw wa qarawam talaatis samawati anwara wa jatil malaikatu tahlilaw wa tamjidaw wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih. Disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasyshira wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ora nabi ku dalane kondi.
Nabi ngendikan, aku iku seneng nak wis salat. Aku yo seneng nak umatku iku salat. Tapi kapundhut yo wasiat dong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno Nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane utawa utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama Nabi uga Nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya Maulid itu kan tarikh-tarikh wa walida sallallahu alaihi wasallam wa dara inta wiladatihi khawariqun wa idhar nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulahu qalladat hanujumahal jauza. Habada iktusu dadi wa fakhori. Sak terus. Nasabe Nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sak teruse sampai wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai Nabi. Dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo Nabi pantasnya itu dzurriyyah Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso buktekno. Nak wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat fi salus saniyah. Akhirnya wong Yahudi kecelik mergo wong-wong Quraisy iso buktekno nak Nabi itu turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi Nabi mergo ya turunane Nabi Dadi nulis itu ora main-main, iku bukti Nabi iku yang mergo turunan Nabi Ibrahim. Nek disebut hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad saunalis mihi. Allah jogo nasabe Nabi. Mergo Nabi wong top ya turunane wong top nganti Nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno. Lamu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Waduh, lagu barang. Keliru ra Allah, sementing maknane ben lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, asroko dadi apa? Srokolan terus ngelek-ngelek singguri ngantuk. Aduh, semana dene. Kula niku fanatik, kula niku nak masalah ngoten niku fanatik. Buat kula niku mboten bela firqah sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantasnya Nabi ora wong Israel. Maknane Israel turunane Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso buktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dabi Ismaila nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Nah saya kira terus ini, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim bukti ini Mekah adalah onok sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaitu Ibrahim pas bangun Ka'bah ngijeki watu-watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah ya turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ah apane? Rumang samu dibak ku bakas sapa? Rumang samu maulid iku bakas. Tapi sing ngalim rata-rata yo nek dibak yo mbok guri. Kulo nek ora ono maca dibak yo menangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Bakas. Tapi kulo seneng, maksudnya kulo seneng. Nek suarane apik iki seneng. Pas elek yo ngenes waduh. Jadi kutuk dia. Tapi nak ono sing bid'ah aku yo janggal. Memang samu sejarah apa? Misalnya Al Hadis Susani An Yasar bin Atha An Kabil akhbar qala alam ani abitara ta ila sifran wahidan kana yudkhilu wa kana yuftimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Jare Kabil akhbar aku anake pendeta Yahudi. Kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lemper. Aku ape buka rawani, bareng bapak aku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lemper iku data tentang Nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisyam. Tenan Nabi tenan lahir di Mekah, kapundhute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bisyam. Akhirnya masuk Islam. Lah yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang perkara. Paham sing lepas itu.
Tapi ki aja ana takung, kok ora iso nerangno masalah. Wis pokoke ngono ae wis ngono ora kena diterangno. Dadi dhisik maca maulid yo nangis tenan. Kulo nganti sakniki niku nggih sering ngrungokno wong maca nggih nangis tenan. Ki kulo paham, yo nangis tenan. Pas diwaca hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ul amjada saunalis tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi wa ciri utama babai Nabi apa? Taroku padha ninggal sapa babai Kanjeng Nabi as-sifah ing perzinahan. Falam yusibhum maka mereka itu tidak pernah kena epe jenenge zina min adami wa ila abi. Jadi ciri utama wong apik adalah anake wong apik. Semua babai Nabi di hari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lha wong nerangno apike nasabe Nabi kok diharamno kan yo aneh. Rumang samu lagu iku maknane piye jejak? Tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abi. Terus saratun saranurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah wa badara badru satu. Akhirnya nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul. Nah saiki sing maca ya alhamdulillah gak paham. Sing bid'ahno ya alhamdulillah gak paham. Sing paham kaya aku wong ora jelas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kula nu biasa lho mulang tiba. Kula teng pondok putih-putih biasa kula sing anggere tiba ilmiah sing kan maca kula. Nggih sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno tiba, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Jadi kadang klik-klike ora pas ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya. Kacau kabeh. Tapi ya tetep apik sing seneng dibanding sing ora pati napa. Tapi iki kowe sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya iku tok Nabi Ibrahim. Ibrahim dia anak Ismail sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya tok Nabi sinten Ibrahim. Tapi saya kira semua ngerapah sebuah kono. Mulane kalau suwon lah, pokoknya nak rafamu menang. Dawe Allah wa la taqfu ma laisa laka bi ilm. Kowe nak ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah, ya ora usah ngukumi apa-apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane tarokus sifah babai Nabi ku sing ra wae wis ora tau zina sehingga nasabe Nabi terjaga disebut hafizul ilahu karomatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya Nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Abahul amjada saunalis mihi, babanya Nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Mulane tarokus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinahan, maka babanya Nabi satu pun enggak ada yang kena kecelakaan apa? Zina bin adamiu wa ila abi wa ummi. Lah saiki aku takok, keterangan ngono kok mbok haramno iku haram ning ndi gitu. Aku takok. Jare alasane mbok zaman Nabi ra ono. Lha wong sing ngarang wae bar Nabi. Sing ngarang Imam Bibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah Nabi maca malah ra Nabi cerita Nabi ku layak krok wala yaktub. Ciri tawanan Nabi ku ora maca. Lah Nabi maca tiba malah anas putih to Nabi. Sifatnya Nabi mboten maca malah jenengan. Malah kacau kan. Lane wong kudu ana wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara. Sementara. Kalau kowe ra iso nyupir ngono lho. Wong ra iso nyupir numpak bis wis anu ta Gus, wae moro. Kula ora iso nyupir moro Semarang numpak bis terus Semarang. Ya kadang rodok protes misalnya supirnya manuver sidik-sidik tapi sanut wae ora iso. Ya ora cocok oleh karena cocok kan nek supir mergo rodok saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ya ora iso nyupir jute rodok Semarang. Kok sampean saya ora cocok aku ya oleh tapi ilmune sementara anut. Mungkin ora iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe ya nyupir dhewe kok. Pamit Gus. Mohon. Ora apa-apa. Kula ge legowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan, kowe murid kowe gampang ngono aku jelas. Lah iya ngono kok haramno piye? Misale kok terus diceritakno.
Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhirnya ngutus Maisarah jae cek kowe mbok nderekno tok Syam sing terjadi apa wae. Tenan nabi ning padang pasir ana tudilluhul ghamamah tuti uhus sahaib. Sak perjalanan dikawal mbek mendu. Akhirnya Maisarah cerita, encen aneh sing jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panasen ngene-ngene. Akhirnya fahak pola dai wah ini berarti cak nabi tenan. Ketemu Rohibu Bukhaira, didelok mripate ana abang-abange Siti, didelok katifaihi ana alamatin nubuwah, ditakoki bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi di bab berjanji itu hanya manakib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, paham ya? Biasa. Tapi aja waca mau benda Jumat, kula nu nganti sakniki sik sering sinau. Nggih bedino mboten kula mboten mate maca di bab per malam napa. Juga santri-santri mana. Kula ki ambak main bedino. Nggih mergo maca ilmiah tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji itu karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'an wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal. Muhammad iku sapa? Akhirnya wong-wong Quraisy iso buktekno nak wong Quraisy min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, kayak ngono makom kuburan. Lah yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun napa? Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bi. Nak ora paham aja komentar. Ora paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak ya berlebihan. Wong jak dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku yo ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae. Sing anut ulama wae angger gak berdoain yo ora wajib titik. Wong pancen ora wajib. Tapi sing ora wajib aja bukan berarti mesti hak. Kalau kita ketemu wong rontok kurang ajar, gak tibaan, gak wis nang omahe maca selawat ya ganjaran, cangkemmu padumu mau kumpul wong-wong hasud ra barbar. Jadi moh Gus maca selawat nang omah ya apa? Ganjaran. Nah iku ora bener perkarane sentimen mergo ning masjid ini takmir dipecat terus mau moro. Nah iku curang iku. Wong zaman dekne ketua takmir semua kudu ning masjid, bareng dene alumni dipecat. Ibadah ora kudu ning masjid, nang omah ora apa-apa. Wah, nek iku ora bener iku. Cek ketua musala semangat jamaah bareng dipecat. Musala nggon fitnah tok. Bareng jamaah kok dadi nggon apa? Fitnah. Ya Allah manusa. Dieling-eling ya dadi lagu-lagu teng mriku mok nerangno.